Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng nyanipun para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang tansah hamemayu pepoyaning kautamen ingkang satuhu kinabektin. Soho sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing pakurmatan. Soho sutresna kadang werda muda ingkang kula tresnani. Sewu-sewu lepat nyuwun gunging pangaksami awit kula gempil kamardikan jengandika ingkang saperlu matur wonten ngarsa jengandika minangka siling atur saking nyanipun Bapak Wiyono Muji Santosa awit saking bombong bebek biwiraning penggalih mboten kaduken matur wonten ngarsa jengandika pramila kula ingkang kepareng matur. Namung saderengipun matur langkung ngurmingin. Kula keparenga asung santi puja puji hastuti jaya wijayanti mugi katentreman kawilujengan tansah tumanduk jengandika kula sami. Amin. Amin, amin. Nyanipun para rawuh, para lenggah. Dene atur kula ingkang sepisan ngaturaken wilujeng rawuh saha wilujeng siang. Dene karawan panjenengan dipun aturi rawuh ingkang saperlu dipun suwuni berkah pangestu anggenipun nyanipun Bapak Wiyono Muji Santosa Sarimbit hambayang kari munduh mantu pun bagus sapa Sidik Akbar Setiawan. Sidik Akbar Setiawan ingkang anjatu krami pun Sinta Himatu alia ingkang pidalem Banyuanyar Sidomulyo Surakarta Adinangrat atmaja saking nyanipun Bapak Sukamto Ibu Sri Haryadi. Dene sedaya kala wau sampun kaleksanan ijab awit berkah pangestu panjenengan tansah winantu ing kalujengan ing salajengipun keluarga agung saking nyanipun Bapak Wiyono Muji Santosa mawantu-wantu nyuwun tambahing berkah mugi penganten Sarimbit dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan wahyu putra kakung menapa dene putri ingkang soleh saha solihah ingkang migunani dumateng nusa bangsa minggahing dhateng negari ingkang bekti kaliyan tengseng sepuh menapa dene agami. Ing salajengipun Bapak Wiyono Muji Santosa tansah ngaturaken gunging panuwun dumateng para sanak kadang kadehan amung mitra tunggu tepali ingkang sampun kepareng hanyeng kuryung paring pambiyantu ingkang arupi bondo donya suku bau ing satemah saged ngenteng-entengi menapa ingkang dados gegayuhanipun nyanipun Bapak Muji Santosa sak keluarga. Ugi mbok bilih
anggenipun ngangaturi papan palenggan jengandika kirang eca sekeca ingkang boten jumbuh kalian derajat pangkat awit saking kawontenan pramila nyuwun gunging pangaksami. Ugi mbok bilih para kadang among tamu anggenipun ananggapi jengandika saha para kaneman ingkang ngaturi pasugatan kirang tata pramila keparenga paring pangapunten. Mbok bilih cekap semanten anggen kula matur awit kula titah sawantah jalma limrah bebasan sak mendang pinara sabta boten singlar saking kalpatan pramila nyuwun gunging pangaksami. Pepet-pepuntun ing atur kanthi sesanti muji rahayu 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 ingkang pinanggih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Paripurna atur pambagyan.